Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Gurame ini gini. Botok eh urung botok botok. Botok apa? Botok eh ndak umum. Sendok ini nih lo nak cintek nih lo. Botok. Kok enak botok udaran barang. Yuk gini. Kopi ya. Kopi. Kopi. Ayo. Kopi njaluk njaluk njaluk. Beki pokok piringku. Mantap kopi. Yo. Eh, tengane song nek ngene. Song piye? Wae wae calling ya. Lah iki sego apa botok tok ngono iki. Sego iki kok putih. Sego iki campur kopi yo, diarani nggih busik iki rada campur kopi iki yo iki. Lho wingi iki pikirku tak dicekira campuri kambil, wingi campuri kopi wingi. Iya, iya, iya campur kopi. Rasa kopi. Nyamplang. Ya ini saya ngambil botoknya. Komennya Pak gini, komennya Pak gini. Nih makan, bismillahirrahmanirrahim. Ini ada gurame kecil. Gimana Pak Warju rasanya? Mantap. Seret tenda umum. Mantul. Ngam. Ini kira botok arep supeng rupane. Ning kok arep kambil omong. Iki batu kok aku ya agak embung kae. Apa pelas apa botok kok rupane beda kok ketok empur. Segone mawur. Enaknya ndak umum. Ngam. Tapi lemes sih.